Kowe tak anggap adik. Serpak tutur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku mayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki yo pacarmu kok. Asline pacarku kok godho kan. Aku orang godo loh. Bayu sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi nang gone pacarku kan. Udah aku Bayu. Aku. Dek sing jalo Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku.